Truk Ngopo? iki ana apa jenenge iki request. Oh, request saka sapa? Saka adikku. Ngandhake iki nganu nek Mbak Andung iki nek ngendang pinter. Weh, ya coba dicoba ora apa-apa. Ngene jenenge nek ora dicoba nek nganti lobo. Ah iya. Dadak balekke nang ngene bakule. Ora apa-apa yuk. Dikon nganu apa didhawuhi supaya ngendang iki men supaya dipamerke nek putri iki ya iso ngendang. Ning sing ngendang kon lunga sik. Ah iya. Ora ndesel-ndesel nang burine. Ya, kon lunga nang patean lho kok dadak tekan patean. Ngopo kok dadak tekan patean barang mundur wae, mundur 3 langkah. Heeh. Nek 2 langkah isih ketuk. Ah iya. Coba. Ayo Mbak Andung, Mbak Andung. Nah. Ngasto kendang. Nah, iki pinter iki sarjana apa jenenge seni. Mbak Cumpe iki ya sarjana seni. Ya mung lulusan isi Solo karo lulusan isi Jogja dipadokke dadi siji. Heeh. Iki ngopo kaya orasi rumangsane lah. Lamit. Ayo mundur sing ngendang mundur. Ora sak penake dhewe. Mundur sing adoh. Iya. Wah. Bener ya. Iya. Ayo sikile, ayo. Sikile ngopo wong ora weruh sikile kok. Soale aku kulina ngene kuwi. Iya. Tangan di atas ning kaki di bawah nyemelang. Iya. Yo ditembangke Mbak. Sapa jenenge Mbak Orisa? Dirangkepke Mbak Andung. Ya. Neno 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 nani neno tok nganti iso ngalahke pengendangku wak pensiun. Woi. Aku luwih dikendangi pendang wedok wae. Pengendangmu pensiun nang omah meneng wae ora ana dayuh. Anggere dayuh ming debt kolektor. Ayo. Yo mangga. Anjen rencanaku wedok-wedok iki arep takon iso nabuh kabeh. Iya, apik ngono paman pas goro-goro kuwi sing kesel-kesel diganteni sing nabuh sing wedok-wedok karo nembang. Ha iya, dhewe iki paling ora nyiter. Soale tangane cilik-cilik ngono, kukune dawa-dawa. Ha iya. Orisa iki ya apa ya gambang. Terus engko Mbak Cumpe engko apa ya? Gender penerus. Ya iya. Wah, sing gender tenan Tatin. Wah. Tangane saking gedene dadi ramune men gludak rompiang gludak. Ayu ngono apa jenenge ngethuk. Soale ayu ki cucukane kethuk wangun. Ndololololo. Si Neti nek nganu kuwi lho apa jaipang. Ndelang ketun, ndelup-ndelup. Iya. Engko siapa jenenge si Wahyu genderane apik nang omahku sok ngerti di video anake kan gender. Ah iya, wah iso kabeh kok Prastiwi asah-asah. Nana, mangga. Awas ya.
kaya alus. Kaya wong goleki anak ditolong wewe. Aja di anu to. Gong aja dindas-dasi ben kendel Mbak Andung ki ben kendel. Heeh. Ki nek ora disebar sindene tuman bae. Tati nyelentrem ayo, Tin. Mangkat ayo. Njaluk notasi wasita. Nyelentrem. Nyang gak wis. Wulo. Ngumbulke tisu, mbok mau ditampani nggo cangkem. Terus di mamah. Nah, ayo. Wasita rasa mundur ning kono wae. Wah iya, apik engko bar ndek-dekan meneh didum meneh sapa sing kekon nabu meneh. Heeh. Diabani, Mas. Nek ora ana catetane diabani. 2, 3, 5 ngono diabani. Yo, mangga. Wahyu gendar yuk iso wong nang omah wis sok nonong ayo antel lho ora gelem nyang mangkat pokoke sak deg-degan tak mangkat ayo waduh gayane mlaku gayane Artiba barang kentin aleman ora ayo ayo kuwi lah Wahyu ya wani geder wah cah pinter pesindenku kuwi pinter-pinter kabeh ngapusi sing lanang pintere raja masan ayo Tin dituthuk senteme iki rameng disawang iya ayo me waton wani gayeng kok nek takon kuwi waton heboh sapa neh ya iki Prastiwi ayo njukuk ember kono Prastiwi kon gawa ember ya Mbak Cumpe ngrebab. Ayo, sampean niku. Ayo sing ngrebab bali ana, bali. Wah, brak apa kok. Oh, wedan. Mbak Cumpe iki iso ngrebab, iso. Ayo mundur ora ceninengan. Mike dicedhake, mike rebab. Oh, mike wis mik tempel. Oh, apik kuwi. Iso berarti ngrebab iso mlayu-mlayu nang ndi. Mike wis melu dhewe kok. Iya. Ya iki kurang Pak kari papat jiro 5. Heeh. Sing engko tak japuke meneh engko. Heeh. Neti ngegong. Rasa. Ora le nyekel tabuk leru sirahe sing ngegong. Ayo sirahe sing ngegong ya gundul dadi cek yung. Oh, tak kira tabuh Mas. Tabuhe udu iki.
Ayo Mbak Orisa. Rasah baleni wis kebacut dibaleni wis meneh ning no oh iya meneh padake urung sing do nabul sithik-sithike mung kari sikes oh iya maksude mung kesisanan sithik heeh kesisanan sithik sinom parijata oh iya sing kepareng nyekar sapa sing kepareng nyekar Prastiwi oh iya tambahi meneh ora pengrawite sing gender wis wedok, sing rentem wedok, sing rebab wedok, sing ngendang wedok. Lho. Gampang ora ono sing iso. Obah kabeh mengko. Oh iya. Kudune sing muni loro dadi papat mengko bung. Tendang mencelat kowe ora. Ya nek mungkin mencelat sikilmu cilik kok. Ya. Ya, Bra. Mun ular kambang niku Mbak Wahyu. Mbak Wahyu. Oh iya, Wahyu njaluk ular kambang. Iya. Ular kambang seneh rebabe ora pentas. Oh iya. Oh, sinom bae, sinom. Ya mengko. Hah? Kae dosene. Oh. Ayo nek ra dosen ya dus gembel. Ya. Apa sidane? Ayo seno men rebabe muni ya men slenteme ya muni.
Agem Kicot Muda Wirama. Kalau ini jenengke grup kok waton jeplak cangkeme. Apa tenan iki? Dhe bali nang gone dhewe-dhewe. Ah, sip tenan iki. Engko tak potong, tak lebokke YouTube. Mesti spiral ya, Truk. Viral.